Bumi gunjang gancing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung. Iki kreta Kyai Garuda Yaksa, kreta perang negara Wirata. Kasinggihan mekaten Raden. Kowe mau taut-tate matur kelawan aku yen to kowe sagu dadi kusir. Baranala wonten timbalan. Yen pancen wis niat aja mbok sengguh aku wong jireh getih wedi mati. Ayo larapno aku ning pabaratan. Ning janji oleh nggonmu pangreh laku ning rata aja lakon dosa tak sabet pedang pedhot gulumu. Monggo kula dherekaken Raden. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ingkang kadipun togok cemadong dawuh katingalipun pasuryanipun kok remen sanget. Bingar pasuryanipun sasampunipun medal saking negari Ngastina. Keparenga Ambabarana ingkang kadipun Catugara sinuwun togok wonten timbalan bilung. Wonten dawuh prajurit nggih wonten timbalan sinuwun nggih wonten timbalan. Wektu dina iki bakal kelakon penjangkaku. Nggonku wedi tuwuh males lara wirang. Rasa wirangku duk neleku aku ngayonake Dewi Utari. Isih ana Patih Kencaka lan Rupa Kenca apa dene Raja Mala. Nalika semono aku dierang-erang karo Ratu Wirata kang aran Durgandana. Nganti isin seprene ora bakal ilang selawase urip. Mula wektu dina iki nggonku nyuwun pambiyantuning Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ingkang tak aja-ajaki supaya mbedah negara Wita wis kelakon, Gop. Nyuwun pangapunten. Mbedah negara Wirata kersanipun aku nalika semono kanthi pawadan negara sing jembar dhewe kuwi mung loro, Wirata karo Ngastina. Mula gandeng nata ing Ngastina Prabu Duryudana kuwi nuwun sewu. Nadyan wujuding Nalindra nanging gampang diblithuk penggalihe. Mula aku tumuli matur, apa ora duwe krentek nata Ngastina bakal mbedah negara Wirata. Yen Ngastina lan Wirata dadi siji, Wirata iso ditutulake dening Ratu Ngastina, tegese Ngastina dadi negara ingkang gedhe dhewe, ing ora ana ingkang madani marang kahananing negara Ngastina. Jebul aturke kaya mengkono mau didhahar dening Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Terus dina samengko aku ngaturake dharma baktiku lawan Nalindra Ngastina. Aku ing bakal ngecak perang negara Wirata saka ngarep dene Ratu Ngastina sakwadya balane ngepuk perang negara Wirata saka mburi. Gop, kanthi cara mengkono pengajapku nggonku bakal gawe wiranging ratu ing Wirata Prabu Durgandana bakal kasembadan. Yung. Dadi sampeyan niku ngibarate nabok nyilih tangan. Kena diupamake kaya mengkono. Nuwun sewu, napa sampeyan boten wirang? Napa sampeyan boten isin ing atase Nalindra Trigarta menika Nalindra kondhang? Mung kepengin nuwun sewu ngasorake negari Wirata kemawon panjenengan dadak nyuwun tulung kalian Nalindra Ngastina. Terutama malih kula tak matur kalih panjenengan. Yo piye? Upama niki mengke Wirata bedah kukupane mboten teng sampeyan, ning kukupane teng negara Ngastina. Aku ora peduli. Aku ora niat kukup negara Wirata. Sing baku aku iso ngirang-irang karo Ratu Wirata. Oh, pancen niate kaya ngoten. Yo. Nggih monggo mawon. Ning niki mengke menapa mboten gawe kisruh, napa mboten bakal gawe regejegan antawisipun Trigarta lan Ngastina. Tegese piye? Menawi ngantos Wirata bedah, tantu namung badhe damel rebutan pangwaos Wirata sinten ingkang nguwasani. Jering ingkang gecak perang negari Wirata menika kalih negari, inggih menika Trigarta lan Ngastina. Nyuwun pangapunten Gusti. Menawi mboten dipun rembak wit sakniki mengke malah mboten prayoga kedadeanipun. Aku wis kandha karo kowe, Gok.
nadan aku diparingi sapra 32 saka negara Wirata upama negara Wirata iki engko bedah aku wis trima pengajapku ora ngukup negara Wirata nanging mung bakal gawe wiranging Ratu Wirata oh ya wis ben beda kok ah iya niate pancen ora bedah negara Mboyong Putri nanging pancen mung gawe kepengin gawe wiranging Ratu Wirata nggih monggo mawon nek kersanipun kados mekaten kula Kang Sangka Witagop wonten dawuh Kretna para wadyabala kabeh aja didhawuhi supaya bali marang Trigarta nanging supaya lumarap ana ing negara Wirata. Nggih. Aku dhewe bakal dicucuke ngajurit. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Wis krungu tolong. Wis dibudalake para wadyabala. Heeh. Ayo rantak-rantak budal marang negara ing Wirata. Bocah temenggungan wonten timbalan. Aja ningkeng cicir kabeh lampit brungkat kimpul gajah gelar Singabara. Wadyabala Trigarta dibudalake lho niki ngestakaken dawuh lajeng pangatipun Wadyabala bincang menapa ora ketang sambung obor cara intang mangkat dina iki lho niki ngestakaken dawuh sinuwun sembahan kula Busa uyon
Rambyang rambyang ninggang driya Rewang Candra katawengan sumo ing tias katu ritan lemot kapyataning rojit Ramendri Yoma nawung kakunging bang wiseso jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara abdi kaputren abdi Ningsi Utari anakku wadon kang aran Salindri kuwi apa pancen kepara nyata sira nunamit pasang kalimantabi tinebina ngilodune dumawaing tawang towang sinuwun apan kalersan mekaten kula ingkang abdi pun Salindri abdinipun ingkang putra Gusti Ayu Dewi Utari sinuwun Prabu Wiladara ora nyono babar pisan jebul si Utari duwe abdi ingkang pasuryane kaya kowe Salindri nggone ingsun dadi nalendra negara Wirata kuwi paribasan pus tetaunan nanging nembe iki aku sumurup sarta ngawruhi abdi dalem kedhaton ing Wirata abdine anakku si Utari kang aran Salindri ora jeneng mukal lamun kabeh padha ngrasani sarta ngandha kelawan kahananmu Salindri jebul tinemune saka pangiraku putraku kuwi wis ayu-ayuning wong wadon ning Wirata nanging upama katandhingake kelawan sira yen to besus ngadi busana ngadi salira mesti wae luwih ayu kowe tinimbang Atmajaku si Utari ning jejermu abdi dikaya ngapa wae tetep minangka abdi ning si Utari lan ora jeneng mokal lamun adiku sakloron kenca rupa-rupa kenca kabeh padha gandrung kelawan pasuryanmu ya pancen pranyata kowe kuwi ayu sristya warna nanging gandeng patine anak adiku sakloron kenca rupa lan rupa kenca mau merga saka ya kuwi bojomu kang asipat Gandarwa ora jeneng nama mokal yen to bojomu ingkang sak temene kudu nampa paukuman saka negara Wirata nanging ora bakal ana kelakone pranatan hukum negara Wirata ganjar paukuman kelawan bojomu kang asipat Gandarwa mau mula kabeh keluputan ingkang sinandhang dening bojomu mau kabeh sira Salindri ingkang kudu nanggung sinuwun upami kedah mekaten lampahan ingkang kula sandhang kula mboten badhe selak Jernyatanipun menika sampun dumados miturut pranatan hukum negara ing Wirata. Gandeng kowe ingkang njalari sedaning adiku sakloron mula ora ana paukuman ingkang pantes. Kanggo sira Salindri kejaba mung hukum pati. Ingkang saktemene panjenengan ingsun wis ndawahake hukum pidana pati kelawan Salindri. Nanging merga saka penangisi anakku wadon ya kuwi si Utari ingkang nyuwunake pangapura kelawan sira.
nggonmu wis bisa baut sarta pinter ladi lawan majaku wekasan panyuwune anakku tak udaneni tegese panyuwune anakku tak lulusake saka hukum pati ingkang bakal mbok sandang dina samengko dumawahing paukuman ya kuwi hukum tundung tegese Salindri ora kena mapan sabet sapon negara ing Wirata wiwit dina iki kowe kudu lunga saka kedaton Wirata lan ora kena ketok ana wengkon tapel wates negara ing Wirata Salindri. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspagong mijil tudatan mo karya sangkang rinemekan Gusti gelung rino sasekarnya nadyan kagiat raos sing manah kula wedine mestining manah namung badhe nampi dhateng sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati nanging mugi dados ning kawuningan diwaji ya piye gandeng kula menika kejawi suwita dhateng Gusti Ayu Dewi Utari kula menika ugi nggadahi samben sadian lisah wangi dhateng rencang-rencang sabarakan kula mongko kathah sambutan lisah ingkang sampun dipun lampahi dening rencang-rencang kula mongko dereng saged anglunasi mila wonten sukaliraning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun maringi nah sawetawis dhateng kula wektu inggih kasinggihan mekaten pirang dina, pirang sasi, munggahe pirang taun. Mboten badhe ngancik candra miwah warsa. Namung mbok menawi kula nuwun sewu namung sekedhap kemawon diwaji supados kula saged ananggih dhateng sambutanipun rencang-rencang kula ingkang sami mapan wonten ing negari Wirata. Oh ngono. Inggih kasinggihan mekaten. Ya. Yen to pancen kaya mengkono jeneng ingsun kudu nglungguhi marang Bawalaksana. Yen to sira kuwi dudu abdining Si Utari, mesti wae ingsun ora bakal menehi nah kelawan sira Salindri, nanging gandeng kowe kuwi abdining Si Utari. Mula yen to kowe nyuwun wektu kelawan panjenengan ingsun bakal tak paringi. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging samangka yen wis empuk ing gawe sarta wis rampung nggonmu nagih kelawan kanca-kancamu ing mapan negara Wirata. Tak jaluk kanthi banget aja nganti panjenengan ingsun weruh kelawan sira Salindri kowe kudu lunga saka negara Wirata lan yen to nganti aku weruh marang kahananmu isih mapan ana negara Wirata aja takon dosa hukum tundung mau bakal tak unggahake dadi hukum pati. Inggih ngestaken dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun kanggo wonten timbalaning ngadhawuh sinuwun gandeng sira kuwi mung lurah pasar mongko tak caketake nggonmu baut pinter ulah sesukan dadu mula gandeng nggonku ngadil kalawan Si Salindri ki mau wis paripurna murayu ladenana panjenengan ingsun nggone ulah sesukan dadu ingkang pranyata dadi pekaremaning Nalindra ing Wirata. Sinuwun semban kula Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana mboten nama kula wantun handhuwa dhateng pareng paduka Nalindra ing Wirata namung mugi dados ing kawuningan
menapa boten langkung sae menawi cinupet semanten anggen paduka anggadhahi pekareman sesukan dadu kejawi menika dados laranganing negari kacena sampun kathah lupya ingkang sampun kelampah menawi kereming sesukan dadu menika tan wandhe badhe anjlomprongaken paduka wonten juranging kasangsaran lupya ingkang sampun kelampah marambah makaping-kaping sinuwun kula aturi ngemuti dhateng lampanipun Prabu Nala tuwin Dewi Damayanti ingkang kareming olah sesukan dadu wekasan kamprung sedaya bondo donya tumiyah negarinipun satemah Prabu Nala lan Dewi Damayanti dados tiyang jalmawanan mapan wonten telenging wana langkung-langkung ingkang nembe kelampah kemawon inggih menika lampanipun para Pandhawa anggenipun leladi dhateng kadangipun sepuh ing olah sesukan dadu wekasan negarinipun kamprung sak bondo donyanipun malah sak mangke sampun boten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun para Pandhawa ingkang nampi paukuman kalih welas warsa wonten ing telenging wana Kamiyaka milingking saking menika diweji mboten nama kula badhe andha dhateng pekareman paduka Gusti kula Sanata Prabu Durgandana nanging awon menapa menawi kawiwitan dinten sak mangke paduka pareng anyupet anggen paduka anggadhahi pekareman olah sesukan dadu sampun ngantos sak mangke paduka anulat dhateng lelampanipun Prabu Nala miwah para Pandhawa sinuwun Prabu Matsapati ing jaja muntap lir kena duka yayasinipe netra kocak ngundarandir idep nyomangolon Jaka Wadanari rombaranang jagat wasaning ubathara wayatura jagat kanggo wonten timbalaning ngadawu ingkang satemene kuwi ora pantes mapan ana negara Wirata ning nggonmu pinter olah sesukan dadu wekasan jero ndak caketake lawan panjenengan ingsun ora ora kowe tak unggahake derajatmu kuwi ora nanging mung merga kepengin olah sesukan dadu karo Kangka ya kuwi lurah pasar nanging bareng rumangsa ndak caketake lungguh ning ngersaning nata ing Wirata lha kok jebul gembelo sirahmu gleleng pacakmu kowe ngias marang Nalindra ing Wirata kowe wani mulang karo Ratu Wirata kowe ora krasa kowe ora rumangsan yen to derajatmu ki ping lurah pasar kanggo pintra njara langit kowe ora menang karo Nalindra ing Wirata Prabu Durgandana mula aja pisan-pisan kowe ngandani karo Ratu Wirata yen nganti mbok ambali aja kelakon dosa aku ora bakal wigih ringa-ringa ngilangi cagaing sirahmu Kangka biak Nirbita di kasinggihan makaten diweji melayu-melayu tanpa tinimbalan munggah ana ing pendhapa negara ing Wirata ing apa sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadah wadana nalika semanten kula jejagi wonten tapel wates negaring Wirata mboten kanthi kanyana-nyana jebul wonten dhatengipun barisan ingkang persasat kadyalun gegulungan lampahipun tumuli kula waspaosaken sinuwun mugi andadosna ing kawiringan gendera ingkang ginambar wonten barisan menika kala wau boten sanes menawi kejawi namung barisan saking negaring Trigarta ingkang kapandhikan Prabu Susarman sedaya manguwuh-uwuh nedya mbedah negaring Wirata nedya mbondo paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata Prabu Durgandana weladal anus maning jajalanan nggugu karepe dhewe Susarman mesa durung kapok wis tau tate dipikut dening adiku sakloron ya kuwi Kencaka rupa-rupa kenca nanging tinemune dina iki mbok menawa bakal ngudi tuwuh males lara wirang ingkang sinandhang dening Susarma Nirbita wonten timbalan papakno para wadyabala Trigarta
yen pancen Ratu Trigarta Prabu Susarmani kemajon ing pabaratan aja ning kepapahe kejaba mung panjenengan ingsun nun ngesta kedawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik nirbita. Mareng. Ngati-ati iki ngarep isana barisan ora pangling gendera iki gendera Trigarta. Wah, prajurit Wirata wis samapta ing gati sawigaing diri. Aja mundur, aja mundur. Ndak dukani Sinuwun Prabu Susarman. Sing prayitna ngati-ati sing nggawa tumbak ning ngarepe, sing nggawa pedhang ning tengah, sing nggawa panah mburi. Nek kira-kira engko kedesuk sing mburi nguncalke panah utawa panah dilepasake men ajur barisan saka negara Wirata. Iki sapa kowe? Iki prajurit saka negara Wirata kuwi sapa? Prajurit saka negara Trigarta. Wigatine apa ngarak wadyabala? Segelar sopan kaya ngono. Ayo, endi Prabu Durgandana? Prabu Mansopati kok nungkul ning ngarep aku. Tak tugele gulune. Piye? Tak tugele gulume. Nggugu karepe dhewe panosmaning jajalan cetha iki panjalmaning musuh yang bakal bedah negara Wirata iki kanca ngati-ati. Ngati-ati. Iki bakal dadi perang gegempuran. Mundur apa ora? Ora gelem mundur apa ora? Ora gelem mundur. Ratu Wirata kudu dibondo, tangane dikrincung sikile. Wah, ayo tawur wae to, tawur. Ayo. Pun dadi perang gayenge ora jamak-jamak. Dadi perang gegempuran. Wah, sampeyan nek mresani jan wah sereme ora jamak-jamak. Paten Nirbita pethoke tumenggung loro saking negari Trigarta. Perang. Tumenggung sampeyan nggawa tumbak kabeh, Paten Nirbita nggawa gada tumbak di sendal tuthuk gotene. Wah, werna-werna pokoke. Enten sing keneng panah, enten sing keneng tumbak, enten sing ketiban gada. Kabeh blasah. Ning wangune sajake kaya barisan negari Trigarta menika ngendhela iblis alat trajange dhewe arepe dhewe. Kayang ya kan? Kaya-kaya ming-ming sepele. Ki mau wis dadi kaca benggala perang gedhe kok. Ayo. Arep ming kaya dus loro. Ning bayangane wong delok iki wis ngeri lho kok. Ayo. Halo sing nang pinggir panggung kowe nganti mringis-mringis. Bayangke do bacok-bacokan. Ayo. Prabu Susarman wis maju. Ayo ditonton menang sing endi? Yo.
Swapati Susarman Susarmo ya dasar Pranata tanpa buang layang penantang kowe ngepuk perang negara Wirata Ratu Jirih getih wedi mati rasaku kean bebangan sing baku iso malesku dituwa rasaku dut nalika semono kowe isih kelingan nggonmu ngerang-ngerang karo Prabu Susarman persasat entek amek kulang golek saiki dina iki kekuatanmu wis ora ana kencana rupa-rupa kenca wis mudhar kowe wis ora duwe senopati kowe ratu tuwek keklek bondo tanganmu tak gawe pengeram-eram negara Wirata mati real Susarman tandangmu kaya ora ngenehi kalodhangan karo aku aku ki wong tuwa tandangmu oraan kaya ngono ora sandataku iki gunung-gunung sampun guna ayo wong perang ki golekane ming menang ora sandatak nganggo wektu-wektu apa pokoke kowe tak pikut dina iki ora bakal iso nglawat ayo culna aku culna ayo adu atos sing balung mleting kulit tanding yuda karo aku ijen padha ijen apa rumah samaku kurubutan iki mau ijen padha ijen yo mung mergo kowe iki wis tuwek kowe iki wis tuwa kowe ora duwe kekuatan ragamu wis loyo ototmu wis kendho ning rumasamu kowe kaya ya-ya kaya nom-nomo kaya isih duwe kekuatan ayo culna aku piye culna aku wong wis kepikir kok ngeculke iki piye aku culna tadu arep karo aku kowe yen wis kalah rasaku ki omongan dina iki tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak seret nganggo kereta tak ubengke alun-alun negara Wirata men kawulamu dawra yen ngayom karo ratu sing wis ringkih kaya kowe wah pasti kowe tak taleni nang mburi taline tak talekke nganggo kereta kereta iki arep tak ubengke alun-alun negara Wirata kawulamen padha weruh kawulamen padha ngerti yen to padha ngayom marang ratu ingkang ringkih ratu ingkang wis ora pantes dadi pengayoman ratu sing wis tuwek men kari ngenteni le modar sok kapan Sambata ratu Matswawati arep kakangmu. Iya ya Dimas aku ing ngemrapto ning pejagalan. Aja kaget Yayi. Deneng apa? Balawa
Uruhanamu ya Yayi yen to dina samengko negara Wirata geger. Geger merga apa? Merga ketekan mungsuh saka negaring Trigarta kapandhegan Prabu Susarman. Monggo Siadi ngerti yen to Senopati ya kuwi gustimu, Gusti Patih Kencaka Rupa lan Rupa Kenca wis padha tekaning pati. Mula ora aneh yen to negara Wirata wis ora duwe kekuatan lan sumurupa Yayi yen to dina samengko sinuwun Prabu Matswapati kepikut ing mungsuh. Kepikut dening Prabu Susarman dierang-irang ana ing alun-alun negara ing Wirata. Gustimu Prabu Durgandana ditaleni kereta tumuli kereta dilakokake mubeng alun-alun pekasan disoraki dening para kawula sak negara ing Wirata. Balawa, nggih. Pun Kakang Prapta ana ing kene sayekti nyuwun pambiyantuning Siadi. Prabu Matswapati walana saka bebandan mungsuh sirnakna Yayi. Wah, kuwi dudu gaweanku. Gaweanku ming tukang jagal kebo sapi dadi daharane wong kraton. Yen aku mbok dawuhi jagal kebo sapi pira cacahe sedina tak rampungne. Ning wiwit dina iki Balawa dudu prajurit. Aku ming tukang jagal dadi perkara perang kuwi dudu urusanku. Dimas, Siadi kuwi saiki mapan ana ing ngendi? Wirata. Prabu Durgandana kuwi sapa? Nalindra Wirata. Tumrap Siadi kuwi apamu pengayomaku? Kena ngapa Siadi minangka dadi kawula negara ing Wirata kok ora gelem ngrewangi kelawan negara ing Wirata ingkang ketekan mungsuh saka Trigarta? Pisan meneh rungokno. Kuwi dudu gaweanku. Kuwi dudu perkaraku. Aku mung tukang jagal kebo sapi. Yen perkara perang kuwi perkaraning senopati prajurit. Dudu perkarane tukang jagal kaya aku iki. Tur meneh yen to aku nganti ngetok ning alun-alun. Nek nganti kadenangan dening telik sandining Kurawa. Pandhawa kudu nglakoni 12 taun buangan meneh, setahun dadi wong umpetan, 13 taun dadi wong sengsara. Barep kakangku. Apa isih kurang nggonmu nyengsarake adi-adimu? Apa isih kurang nggonmu nyengsarake dulur-dulurmu? Aku karo jelamprung karo kembar ming wong melu nang kecipratan dosamu. Kowe biyen tak elekke aja sesukan dadu ning kowe berung, kowe ngeyel. Tinemune kahanane kaya ngene. Apa isih kurang nggonmu gawe sengsara uripe Balawa sak sedulur? Wah. Ya bener kowe biyen nuruti karo karepe kadang tuwa. Sing jeneng kadang nom ki ora gak kena gawe gelaning kadang tuwa. Ning sesa-sesa kudune mbok petung. Sing mbok lakoni kuwi bener apa salah? Kowe nggunakake bener ning benermu dhewe, dudu benere sing sejati. Mula ora aneh yen kowe ngibarati kaya dene rusak aja-ajak dosa upaya kanca. Sing mbok ajak adimu dhewe, sing mbok lepeti dosa adimu dhewe. Saiki kahanan kaya ngene. Wah, kowe ora iso ngrampungi dhewe, pendak-pendak kowe menjaluk tulung, pendak-pendak kowe menjaluk tulung. Yen carane kaya ngene besok kapan aku sak sedulur iso mukti ngrasake kamuktenke dulur tuwa. Balawa. Yen ora gelem ora apa-apa ning ora usah. Siadi tumuli paring pangandikan sing kaya ngono, matur lawan pun Kakang. Yayi, nadyan sak temene ora niat pun Kakang ngerti yen to aturing Siadi ora natoni marang penggalihku. Nanging persasat Bajra Lungit ingkang tumancep ana ing dadaning Puntadewa. Aku ngerti yen kahanan kaya ngene iki kabeh saka aku. Kabeh lelakonku nggonku olah sesukan dadu ning negara Ngastina nganti dulur-dulurku kasangsaya uripe ana ing ngalas 12 taun dadi wong umpetan setahun ana ing Wirata. Dimas, nek ora gelem nulungi Ratu Wirata ora apa-apa ning rasa dadak tekan kono-kono rembugmu. Ora usah dadak ngrembug perkara sing wis lakon. Nek Siadi tekan saiki gelo merga Siadi melu pun Kakang dadi wong buangan.
Matura kelawan pun Kakang dosane Siadi tak sanggane. Kabeh luputan aku ingkang bakal ndodho ning ora usah ngundhamana kaya ngono. Yen Siadi ngundhamana kaya ngono, pangrasaning pun Kakang kaya ora ana gunane minangka dadi kadang tuwa. Sulihe wong tuamu ingkang wis ora ana. Jarene aku dadi suling wong tuamu nanging kena ngopo? Wong tuwa kok mbok unek-unekke kaya ngono kuwi. Apa wis pantes? Apa wis trep minangka dadi anak? Apa wis pantes minangka dadi kadang taruna? Wis ora apa-apa, kowe ora maju perang ora apa-apa. Tetepno nggonmu dadi tukang jagal. Aku tak mbudidaya nulungi karo Ratu Wirata. Sekecak ning nggonmu lenggah ning pejagalan ya Balawa, aku tak mangkat ngrebut Ratu Wirata. Hose. Wah, Nedi. Arep perang. Selawase urip ora tau perang, kok arep perang. Nadyan durung tau perang tak wanek-wanekke maju perang mergo aku ngrumangsani diayomi karo Ratu Wirata. Yen aku rumangsani diwenehi urip karo Ratu Wirata, yen Ratu Wirata iki mengko bakal kena apa-apa, mestine aku minangka dadi kawulane mbantu marang Ratu Wirata. Ya ming menungsa kaya wong-wong kae sing ora ngrumangsani urip ning negara Wirata ning Ratu Gustine kepikut kok ora tumuli tumandang karya ngrebut Ratu Gustine. Yen enak gelem ngrasake ngrekoso kok wegah ngrasakake kuwi menungsa apa? Wah. Terus piye? Siadi mangkat ora? Mangkat endi? Neng alun-alun. Ngopo ning alun-alun? Neng alun-alun ngrebut Prabu Matswapati. Wah, Yen ora apa-apa, aja tok peksa. Aku tak maju perang. Tak nyilih pusaka tangga teparo kiwa tengen kene tak nggone maju perang. wah, ojo. Nek kowe maju perang, nek kowe nganti kena apa-apa sing kelangan aku. Aku dudu kadangmu sing pantes mbok sembah-sembah, sing pantes mbok eman. Aku wong tuwa sing mung bakal gawe dalaning rekoso adi-adiku. Aku ngerti. Aku ki dudu kakangmu sing apik, dudu kadangmu sing becik. Aku mung tansah gawe kapitunaning adi-adiku kabeh. Atiku keloro-loro. Balawa yen kowe matur kaya mengkono. Jebul tinemune tak anggap aku iki iso dadi pengayom ning jebul ora iso ngayomi karo adi-adiku. Wis. Rasa nangis. Aku jaluk ngapura. Tembungku marai lara atine barep. Rasaku keloro-loro Yai. Aku ya iya. Aku getun omong kaya ngono wae. Aku njaluk ngapura. Siadi gelem mangkat, Gelem yen gelem mangkat to saiki. iya mengko ndak telat. Aja sembrono Yai, mangkat to. Selak katriwan dan Alindra Wirata. Wah, minggiro traja iki dhewe. Aji Bandung Bondowoso. Wungkal bener pengantep-antep pirananipun ingkang paman Satring Mandra Jajar Raden Gandamana. Nalika semanten sigra jumangkah Sang Bratasena ya Sang Werkudara. Manjing teleng alun-alun negaring Wirata. Mawurahan manengker gumuruh
Sanggaring para kawula samya surak-surak nyumurupi ratu gustinipun linarak mawi kreta dening Sang Susarman. Nalika semanten kaling semanata ing wirata Prabu Matsowati parandiri Sang Susarman datan Grahita lumaraping Sang Balawa nalika semanten matekaji Bandung Bandawa sewungkal bener ndawahi kreta lan nata ing Trigarta Prabu Susarman ajur kretane mati radune. Punjuk ya utari tak tumpuk pangestuning wong tuwa tampan ana kula pundi nggo jimat paripih dayana ning ngasantosan wonten menapa dene paduka kepareng sumengko anggenipun tedhak wonten ing taman negaring Wirata semunipun wonten perkawis Kakang Mas Utara utari wonten timbalan dadohna kawruhanamu yen to nalika semono pun Kakang tinanggenah jejaga ning alun-alun pungkuran negara ing Wirata nanging tanpa kanyana-nyana saka kadohan gumuruh lakuning para prajurit durung wae pun Kakang wis padhake prajurit saka ngendi nanging saka pangiraku pancen wis di arampat dening Nalindra ing Trigarta ngepuk perang negara ing Wirata saka ngarep lan mburi kula kang sangka kuwi tumuli aku ngunduri saka ngalon pungkuran manjing telenging taman ingkang wigati amung kepengin nganti karo adhiku wadon ndak kanthi lunga saka kedaton ing Wirata manjing tengahing alas aja nganti adhiku wadon ingkang ndak tresnani sira Utari dadi putri boyonganing mungsuh Utari. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung nuwun sewu Raden sampun dinten kula badhe cawi-cawi perkawis menika jernyatanipun kula ngrumaosi andhap panggenan kula namung jejering batur kula menika namung abdi namung gandeng kula midhanget pangendikanipun Raden Utara ing kados mekaten pangraos kula radi anggadhahi raos getun geduwung dene kula suwita wonten negaring Wirata mboten sabab saking menapa anggen paduka paring dawuh nedya nganti dening Gusti Ayu Dewi Utari mlajar saking negaring Wirata sanget mboten nginten bilih jejer putra bumi satriyaning negari Wirata paduka menika putra Nalindra Wirata Prabu Matswapati tentrem lan botenipun negari Wirata menika gumantung wonten astanipun para satriya satriyaning praja tuwin manggalaning negari nanging mantemening atasipun panjenengan menika sampun dipun sumpah dados satriyaning praja teka negari panjenengan bumi kelahiran panjenengan menika dipun gebak dening mungsuh bari dipun jajah dening Nalindra liyan praja teka paduka tumuli mlajar saking negaring Wirata lajeng wonten pundi tresnanipun satriya dhateng bumi wutah gedhipun lajeng wonten pundi tanggel jawabipun satriya kados paduka Raden dhateng negari ingkang sampun paring menapa kemawon dhateng jengandika Raden Utara menapa boten lingsem putra Nalindra ing Wirata jirih getih wedi mati mlajar saking penggeran manjing wana boten purun ngadepi mengsah menapa boten rumaos wirang jengandika Raden Utara. Pratnala wonten timbalan kowe ora ngilu karo kahananmu kowe iki ming drajating batur kowe iki abdi langen toya tegese kowe guru joget ana ing negara Wirata ingkang satemene kowe ora duwe pangkat kowe ora duwe derajat-derajatmu mung abdi lah kowe wani kowe mulang karo Nalin utawa putra Nalindra ing Wirata kowe wani matur ingkang kaya mengkono padha karo ngiyas kelawan putra Nalindra ing Wirata kowe ngiyas karo Raden Utara
Kowe bisa kandha kaya mangkono iki merga kowe ora weruh laku ning prajurit. Kowe iso kaya omong kaya mangkono iki merga ora ngerti kaya ngopo lan sepiro kae prajurit sing bakal gepuk negara Ngrata saka ing mburi. Ora nolo. Yen kowe weruh kahananing prajurit mesti apa ing mbok lakoni tanpa beda kaya Raden Utara. Raden kula nyuwun pangapunten. Jiwaning satriya menika Angurbaya tekaning pati menawi kedah tinggal gelanggang colong payu. Kula kemawon ingkang namung dedeple wonten negaring Wirata. Menawi kula dipun keparengaken kula sagah majeng ing pabaratan. Piye? Kula sagah majeng wonten ing pabaratan. Kaya Joko Ngas kowe. Kaya Jomuk, kabisanmu apa? Isamu apa? Kowe iki wujute wong banci, wong wandu. Kowe lanang ora, wedok ora. Lah kok bakal kowe sumbar wani maju ning pabaratan? Soroh pati kowe. Angurbaya tekaning pati tinimbang kula wirang pelajar saking negaring Wirata. Upama aku maju ning pabaratan, mesine aku kudu nitih krata sebab aku senopati. Mongko ora ana wong siji-siji ingkang bisa mangreh laku ning rata perang Kyai Garuda Raksa negara Wirata. Yen panjenengan ing kusir ingkang ngusiri panjenengan ingsun maju ning pabaratan, aku sago napaki kridaning mungsuh kula ingkang badhe ngusiri jengandika Raden Utara. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Iki kreta Kyai Garuda Yaksa, kreta perang negara Wirata. Kasinggihan mekaten Raden, kowe mau taot-ate matur kelawan aku yen to kowe sagu dadi kusir. Baranala wonten timbalan. Yen pancen wis niat aja mbok sengguh aku wong jireh getih wedi mati. Ayo larapno aku ning pabaratan. Ning janji oleh nggonmu mangreh laku ning rata aja lakon dosa tak sabet pedang pedhot gulumu. Monggo kula dherekaken Raden. Saya majeng lampahing rata nyaketi barisaning mengsak nalika semanten Raden Utara dupi mulat genderaning mengsak kagiat kadrungkasan grahita bilih menika wadyabala saking negaring Ngastina kadhaing para senopati sigra arsa mandhap saking rata ing pangajap arsa lumajar tanggap sang Wiratnala nyandak sang Utara den larak wani kagiat putra ing Wirata wau.
ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Pranala wonten timbalan saya lancang kok saya kewanen karo putra ing Wirata ora mulat karo kanan wing atase kowe derajate ngabdi aku mbok candhak mbok larak anggepmu aku sak pepadamu nyuwun pangapunten Raden kula ngertos bilih jengandika Raden badhe mlajar nyumurupi dhateng barisaning mengsah menapa inggih mekaten sipating senopati nembe nyumurupi dhateng gelaring baris mengsah kemawon panjenengan sampun miris menawi cara mekaten lajeng kados pundi mangki jejeg adeking negaring Wirata menawi kagungan para satriya satring nyatanipun penggalipun miris satemah maras badhe nyumurupi muncrating marus menawi tetelo mekaten kula ingkang boten remen dhateng jengandika Raden yen kowe ora seneng kowe arep apa aku nyelametake karo nyawaku dhewe aja nganti aku mati ana ing pabaratan yen perlu aku iso nyelametake adhiku Si Utari menawi caranipun mekaten sakmenika dipun walik kemawon menawi jengandika Raden Ajrih nyumurupi barisaning mengsah diwalik piye panjenengan ingkang dados kusir kula ingkang dados senopati Pranala Bang mangaruna kadinatring nganggo rapo sabdaning kokila ringkanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pini panca lha kok dadi malah saya kewanen kowe Pranala wonten dawuh aku ki putra Nalindra inggih kula sampun mangertos nang menawi paduka menika ngaku dados atmajanipun Sinuwun Prabu Durgandana menawi sabab saking menapa dene negari menika katekan mengsah panjenengan boten wantun majeng ngadepi dhateng mengsah mila sakmangke dipun walik kemawon kula ingkang dados senopati jengandika ingkang dados kusiripun Pranala wonten dawuh aku sago ngusiri kowe waton kowe iso ngasorake kridhaning putra Wirata nyuwun pangapunten menawi paripaksa kula kedah nyobi dhateng jengandika Raden saking kutha Sangkara kula yen amutusa Sang Sri Wiradala jagat dewa bathara mbok antem dadaku sumempel ambegaku ra iso glawat Pranala ing atase kowe ki ming juru langen toya lah kok tanganmu antep kaya wesi gleget samenika kados pundi pitados menapa mboten dhateng ingkang abdipun Werhatnala nyatanipun jengandika Raden saged kula pikut tegesipun kedah netepi dhateng sumpah ingkang sampun panjenengan ngendikaaken aku dadi kusir menika ingkang dados pangandika paduka tinimbang tetel kasatriyan jengandika Raden Utara kedah dipun leksanan yo ayo aku tak kusiri kowe madheg senopati tak sawange kaya ngapa ngono bakal tugel gulung mengko Werhatnala
Ora kusik jane karepmu ki piye? Wonten menapa Raden? Jari arep maju ning pebaratan. Lah kok aku mbok sasmitani kereta mbok lebokake ana ing alas namung badhe mendhet dhateng pusaka. Lho, pusaka apa? Menika wonten sak nginggiling randu alas menika wonten buntelan pethak. Menika wujudipun pusaka ingkang kula simpen. Pusaka mbok papanake ning randu alas dhuwur kae, kasinggihan mekaten. Lah terus gandeng kula Senopati jengandika Raden menika dados kusir. Mila kula nyuwun tulung. Panjenengan kula aturi minggah wonten ing werksa randu alas pusaka menika dipun andhapaken. Seto. Pranala wonten dawuh. Aku ki anak ratu ki. Wis tau weruh ana anak ratu penekan. Mbok menawi nembe sepisan menika namung kula nyuwun tulung menapa inggih wonten derajatipun Senopati teka minggah wonten ing werksa ingkang ageng mekaten menika. Wih ladalah. Terus pundi Raden? Menawi panjenengan boten kersa minggah wonten ing randu alas kula ingkang dados kusir panjenengan ing dados Senopati wantun menapa boten? Wis tak peneke ora usah kokian gunem. Abote ora jamak. Pusaka tak donake iki kok pirang-pirang jemparing, pirang-pirang curiga. Inggih. Ora janjane kowe iki sapa to? Lan iki pusaka saka ngendi? Kula rak sampun matur dhateng jengandika Raden. Kula menika abdinipun Duk rumiyin abdinipun Raden Janaka. Saderengipun Raden Janaka menika seda, pusaka menika katitipaken dhateng kula. Ora, kowe iki jane dititipi apa nyolong? Ayo bloko. Inggih, kula dipun titipi. Pusaka pirang-pirang mangka mawa cahya kabeh. Ana pusaka ingkang bidhore murup kaya geni menika Kyai Brahma Warastra. Ana ingkang cucuke utawa bidhore nganti kaya cucuke manuk menika Kyai Harjo Dedali. Keris ingkang mawa obor kaya mengkono menika Kyai Pulanggeni. Pusaka bedhore wulan tumanggal menika Kyai Pasopati. Pranala wonten dawuh. Aku kok kaya ora percaya yen kowe kuwi entuk titipane Janaka. Saiki kowe prasaja karo aku piye janjane piye critane? Nyuwun pangapunten Raden, estunipun Raden Janaka menika dereng seda. Lho. Durung mati, dereng. Lah saiki putuku Janaka menyang endi? Raden Janaka sakmenika mapan wonten ing Dusun Aduarep. Dusun Aduarep inggih. Kuwi wewengkon ngendi? Wewengkon desa Sakpejagung. Wewengkon desa Sakpejagung kasinggihan menika klebet wonten ing wewengkon inggih menika Kadipaten Caturnetra. Dusun Aduarep desa Sakpejagung Kadipaten Caturnetra inggih Raden Angun nuwun pangapunten sampun ngantos ngendika dhateng sinten-sinten ya terus kuwi ke bawah keperintah negara ngendi? Negari Jagongan. Negara piye karepmu piye to kuwi? Eyang Kanjeng Eyang menapa paduka supe dhateng kula ingkang wayah pun Arjuna. Lah tenan to wis baten aku. Oh, wah, utuhku ngger. Aku wis batin kawit mau. Nalika aku nyoba nantang karo kowe supaya kowe ngalahake karo putra ing Wirata. Lah kok antem pisan dadaku sumempel ora iso ambegat. Ora mempring atase kowe iki juru joget, tanganmu antepe kaya gligen wesi. Oh, putuku Janaka lah kok dadi kaya ngene kahananmu. Kanjeng Eyang kula nyuwun pangapunten. Cekap semanten ki mawon anggen paduka nyebat ing wayah.
mawi sebatan ingkang wayahipun Janaka krana kantun sekedhap kemawon menapa ingkang kula lampahi sak sederek menika badhe pundhat menika paukuman sesingon wonten satunggiling praja salaminipun setunggal warsa tetep kula aturi nyebat ingkang abdi menika pun Prahatnala. Ya, aku manut karo apa kang dadi aturmu. Sabanjure piye menapa tasih tidha-tidha jengandika menawi kula madheg Senopati. Wis ora, ayo tak kusiri Prahatnala. Campuh perang ana wong kang nunggang kreta ngubal-ubal jemparing ing mestine Bisma nitih kreta ning arep dhewe mesti ana jemparing kang nyamber kelawan aku lah kok dadi iki ana jemparing tiba ning sikilku kaya ngaturake sembah. Wih ladal yen pancen kaya mengkono aku wis tanggap kelanan sasmita syukur putu yen isih padha manggya karaharjan muga-muga yuwana uripmu ning negara Wirata. Lah kok dadi ana jemparing iso ngerok jenggotku resik kaya ngene. Ora ana kerja pamong. Oh iya wis nggih, syukur yen to kuwi isih padha urip. Yen to isih padha iso nglakoni paukuman kanthi becik lan tuwajuh. Muga-muga iso mundhat lakon iki lan iso ketemu karo wong atuwamu ing Sukalima. Syukur nggih, aku bali marang Sukalima. Ana jemaring ingkang banterik nganti ora ngasat mripat ngenani mekutaku meh wae jiglok mekutaku wae ladal jagat wae saning Bathara Wayatur jagat ora pangling ora ana menungsa ingkang keduga ulah kridaning jemaring nganti prigele kaya ngono. Yayi tanteni wahyaning mangsa kala Dimas. Trondolo ora ana jemparing kok iso nguculi kathok nek ora wong pinter tenan wis mundur Kurawa mundur saking kutha Sanggara kula yen amutusa Sang Sri Tara wonten timbalan ngadhawu
kabar sing tak tampa prajurit ingkang bakal anggepuk perang negara Wirata saka pepungkuran bubar maut. Pelapuraning para kawula, pelapuraning para prajurit telik sandi padha ngandhake yen to ingkang bubarake prajurit saka mburi mau anakku Si Utara. Nggih, wonten timbalan Kanjeng Rama. Suwarganing wong tuwa ki yen to nyumurpi marang kahanane anak ingkang bisa njunjung kelawan derajating wong tuwa sarta isa labuh tumraping negara. Kuwi pancen nyata-nyata netepi darmaning satriyaning Projeng Wirata. Jagat Dewa Bathara. Kaya ngapa bungaing pun Rama? Dene aku krungu kabar yen to Utara ingkang isa mbubarake prajurit saka negara Ngastina ingkang mangkono negara Wirata ora bakal ketekan mungsuh. Merga kabar bakal sumebar sak sirnane utawa sak sedane pamanmu Kinca Karpa lan Rupa Kinca ana senopati kena diajokake ning pabaratan. Ya ki atmajaning Prabu Durgandana ya kuwi Raden Utara. Syukur nggih, syukur pun Rama melu seneng cah bagus. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing kula dene dumawaing tawang tuwang sinuwun. Iki kanggo inggih kasinggihan mekaten. Wigatimu apa? Sewu-sewu kalepatanipun diagung pangaksami Gusti kula Sang Nata. Namung badhe ngleresaken dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Sampun ngantos kapiyarsa tuwin midhangetaken dening para kawula. Sak mangke menapa ing paduka ngendikaken menika kala wau boten cocok tuwin boten cundhuk kaliyan lelampahan ingkang lampah. Mugi andadosna ing kawuningan bilih ingkang saged ngunduraken mengsah saking pepengeran wau boten kok Raden Utara. Namung sejatosipun inggih menika abdi paduka pun Wrahatnala, juru langen toya utawi abdi joget ingkang saged ngunduraken wadyabala saking negari Ngastina. Mila kula nuwun pangapunten sinuwun namung nganjaki dhateng kanalindran paduka sampun ngantos pinaya ing dening para kawula krana pangandika paduka ingkang boten leres tuwin boten cundhuk kana lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang saged ngunduraken menika sanes Raden Utara nanging Wrahatnala. Kanggo wonten dawuh aja dilangap-langap wonten bisa muwus. Apa ya ketemu ngakal, apa ya ketemu nalar. Ing atase Wrahatnala kuwi juru langen toya tegese abdi tukang ngajari joget. Lah kok iso ngundurke wadyabala segelar papan? Mongko wadyabala kuwi ora wadyabala loro saudon telu saurupan. Kuwi wadyabala Ngastina ingkang kapandikan dening Nalindra Ngastina kang akeh para satriya-satriya senopati ingkang sekti kalintang jayaning perang. Lah kok mintuk tanding karo wujuding wong wandu sing iso ngundurake wadyabala saka Ngastina. Apa kira-kira aku percaya yen aturmu kaya ngono kuwi? Nyatanipun ingkang kelampahan kados mekaten. Kula estunipun namung jagi dhateng asma paduka. Sampun ngantos asma paduka menika banger bacin. Krana paduka ingkang paring dawuh piyambak ingkang boten leres kaliyan kasunyatan sinuwun. Monggo klaturi naliti priksa dhateng lampahan menika dhateng para kawula. Sampun ngantos sak mangke asma paduka menika asor krana pangandika paduka ing jatosipun boten nyumurepi tuwin boten ngawuningani piyambak nanging dapur namung kanthi alandesan kabar menika kala wau boten sae kedadosanipun sinuwun. Semaning blag-blag iki manus maning jajalanat menungsa ora tata ya dapurmu kuwi. Lah kok dadi kowe malah saya wani karo nata ing Wirata Prabu Durgandana. Kowe malah saya ngiyas karo ratu ing Wirata Prabu Majapati. Apa mbok anggap aku ki rehamu? Apa mbok anggap aku ki andamu? Kowe mung lurah pasar wis ngerwili kaya glojokan nyerwete kaya betek semono Bapak Tegalan. Aku ora sudi nyawang dapurmu, Kangko. Salindri wonten dawuh sinuwun. Kowe wis pamit karo putraku Utari yen to bakal ninggal negara Wirata. Lah kok isih sliwar-sliwer nang kene?
Malah kowe nadhahi gedhihe kangko ing metu saka ing cangkem. Ora sambut adhahi. Modar mbok men kanggo. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi rah menika ngantos dawah wonten ing jrambrah negaring Wirata. Menapa ing badhe kedadian wonten negaring Wirata rasakaken gelem tanpa guna ya lunga. Kangko kuwi gawa lunga aku ora sudi nyawang dapure kangko kuwi. Ngestan. Oh. Ngopo Tara? Lah kok dadi kowe ndungkul ana ngarepe wong tuwa mongko pojok ing netramu kembeng-kembeng kaya ana waspa ing bakal temetes saka netramu Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Estunipun kula nandhang kalepatan ngantos mekaten kedadosanipun. Kula mboten waloka dhateng jengandika Kanjeng Rama. Gusti. Bloko bab apa? Ih, estunipun menapa ingkang dipun aturaken dados dening pun Lurah Pasar kanggo menika kala wau apan kepara saestu. Aja ngawur-ngawur. Apa dupe kanggo karo kowe iki cedhak? Apa dupe Wratnala karo kowe iki caket? Tumuli kowe ngewangi karo kawula utawa batur kang aran Wratnala. Mboten babar pisan mboten. Menawi dipun gagas mboten badhe kasembadan Wratnala menika badhe ngunduraken mengsah saking negaring Astina. Nanging menawi kula munjuk atur kersa paduka Kanjeng Rama menapa Kanjeng Rama mboten kaget enggalih. Apa kang dadi aturmu? Menapa ing dipun aturaken ngangka menika apan kepara saestu tuwin leres. Lan nuwun mahapunten Rama. Wratnala saged ngunduraken wadyabala saking negaring Astina menika mboten nama aneh lan mboten nama mokal. Kok bisa? Kula nyuwun pangapunten Wratnala menika sesingronipun wayah paduka pun Arjuna. Lho, Wratnala iki Janaka. Gasik. Mati aku. Aduh. Oh, wah. Aduh mati. Tara, kok kowe ora omong mau-mau to Tara? Lah kok dadi wis kahanan kaya ngene kowe lagi matur. Aku wis kewirangan, pun Rawa wis kewirangan kowe lagi matur. Iya, krana adhi wasik wisaning perut Jeng Wirata. Adhi kan paduka Kanjeng Rama. Wratnala mau Janaka. Inggih. Ingkang saged ngunduraken mengsah wayah paduka pun Arjuna. Wah, mati aku. Lah yen ngono apa ya cocok panggerbaning rasaku. Yen si Kangka iki mau Kangka menika wayah paduka pun Untadewa. Salindri menika wayah paduka pun Wara Drupadi. Balawa menika wayah paduka pun Werkudara. Tripala Dama Granti menika wayah paduka pun Nakula Sedewa Kanjeng Rama. Wah, jan wis Puntadewa Werkudara. Janaka kowe nendi? Ya. Aku arep ngucap kepiye yen kahanane kaya ngene. Untadewa wonten dawuh Kanjeng Hyang Werkudara. Nggih.
Arjuna ulunten paring adhaw. Nekula sedewa, iya wonten dawuh yang, iya wonten dawuh yang. Drupadi kula wonten paring adhaw Kanjeng Eyang. Wong tuwa sing ora mawas. Wong tuwa sing ora awas paningaliku ya mung wong tuamu Wirata, Eyangmu Durgandana. Lah kok dadi saksuwene setahun aku nampa suwaning putu-putuku nganti aku ora weruh, malah akeh tumindakku sing gawe laraning atimu, sing gawe laraning lair lan batinmu. Unda wonten paring adhawu, aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura saking lakon iki mau. Eyangmu wene ana pangapura. Yen to nganti sira ora menehi pangapura marang eyangmu, lelakon apa ing bakal sumandang ana negara ing Wirata mbok, aku ora bakal bisa gagapi lawan lelakon ing bakal tumiba. Inggih. Kanjeng Eyang, mboten wonten raos ceceking manah kula. Nggadahi raos dhateng jengandika Kanjeng Eyang ingkang boten sae. Sedaya kula lampahi kanthi tuwaju tuwin linambaran sabar tuwin ikhlas. Sampun nggadahi raos menapa-menapa Kanjeng Eyang malah kula ngaturaken panuwun dene kula sampun pinaringan wekdal umpetan setunggal warsa wonten negaring Wirata. Wah. Aten-aten menungso kok kaya kowe. Wis dilarani, wis digawe bingung, wis digawe kaya ngapa laraning atimu upama kowe menungso lumrah. Mesthine mesti bakal nyaur lara wirang lawan nalindring Wirata. Nanging gandeng pambegamu kaya ngono, ning tumrap aku kok isih duwe rasa gutang lan duwe rasa utang karo Pandhawa. Kepareng paduka Kanjeng Eyang, gandeng samengko Pandhawa wis pundhat nggone nglakoni paukuman lan wis kumpul ana ing negara Wirata. Putu, samangsa-mangsa ana kreket lan karekat Pandhawa bakal njaluk negara Ngastina sakukupane marang panguwasaning para Kurawa. Aja ningkeng maju ing Senopati kejaba. Putra-putra Wirata aja ning madeg Senopati yen durung entek anake Prabu Durgandana.